Oh iya ketulis pun anak ngomong. Siapa sama tanggiri? Yo. Diparingi dalan Suro, diparingi dalan dadi kowe nyok ana. Dadi. Wes gubahan iso tuku neh, dadi. Eyange rawuh. Oh. Anu biasane anu Bu, dikono batang Bu. Sesanti jaya-jaya. Tabenane kan. Tabenane. Asung puji mring ngarsaning Gusti. Niken salindri kita tenang ya wis eyang rawu nduk. Assalamualaikum salam innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyuwun sewu Mbak, jenengan sinten Mbak? Aduh yang letak gua barang 200 saya bandan dasku jembut ae kene. Lah yo benjut. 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 Mbah. Nyuwun apa, Mbah? Oh, ngombe, Mbah. Sik, asli moh. Oh, sing anyar. Demi tok yo ngragas yo. Walah, jenengan namine sinten, Mbah? Oh, Bisu. Ga iso omong. Oh, kok saka ndi, Mbah? Saka ndi? Oh, ga iso omong. Ngombe sik. Wo kok Blumbang kota gede, heeh. Wo teko kota amal demi. Nyesek banget, Mbah.
saya tak kuaplok. Iya ya ngombe nya minum. Wes gendang mari ya mbah, sabar. Wah, iki demi-demi teh ngolak tenan ya, Jo. Sajake adoh demi teh. Mangkane kudu dianu ta, Mbah? Diatur Mbak Mami telih bosok dem kae. Awu ombo. Aku masuk angin tak kuwap yo. Wis bar kan jarane. Clonoku suwek ketok iki. Gelan. Mau licet. Aku pernah. Wes jaranane bar. Wes nyanyi. Bayaran 200 kembung. Oh iya, minal aidin wal faizin. Kere. Boso makrek wisis. Oh, ya Allah, aku sing belum apa jenenge? Gurung wayah ndelok ngono kuwi malah. Wes ro. Iya. Nek kan delok medhiluk ya sumbure. Edan, yo Mas tak kei Mas. Aku kok mulai kok kene kero antenan, Gen. Loh, ayo ra tega nyong dirimu. Ya, mataku noron. Tos aku. Nyuwun akeh Mbak Titi. Dah yang masuk angin aku. Pucat. Hei. Cita jadi. Rong ewu kurang. Pucat. Tambono sakit noh, tambono sakit noh, tambono sakit. Gatuku jeruan itu eh. Jeruanku suwe kentangi metu. Lang ini lo. Es ini ki mari aku bisa. Sudah dok. Es masuk angin rapopopit kau pijet pijet. Mas, komburi ya. Sama tak begel. Dengan apa? Tapi duitnya apa? Duitmu tuh. Lah ya wes. Lah ya wes toh. Aku gak ikhlas sak tapi. Abak mah nduk podes ora iku nyono apa toh. Ra iku sok cekik-cekik. Ambune kok ya. Gila nih sing jan podes. Ambune koyo apa? Delat. Eh jajani. Keren kan. Delat nek Mas Jajan. Mah. 100 delok 100. Nih. Eh tiket masuk kebun binatang. Kowe pengen roh gajah ireng ora? Wes nyanyi. Aku salah aku. Nikan. Rumah samulo. Yo kan nyanyi. Mas, mau katokmu suwek. Katoke umume ning gone pasar iki pira regane? Yo selawe 30. Selawe to? Lah wi mau lek kok kei kan 150. Iki jarikku suwek
regane 150 Mas Sito. Ayo Mas. Wis 150 lah sak jerone suwek gelem aku. Arep mileti politik kowe arepe. Kancane wis masuk angin nopo. Sidiku ra suwek kok ya. Wisis kan. Iya nyanyi kan. Ya. Joget aja ya, Nduk ya. Mah. Lha iki lho ora kerja ket mau. La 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 la.